Wong Jawa dening Sripan Sadi Utomo. Wong Jawa aja jawal. Jawa jawal, jawane kadal. Apa siramu Jawa, mitraku? Gene yo kok ngiris atiku. Ronggo Warsito lan Aristoteles. Yosa Dipuro lan Sokrates. Padha dene pujangga linuhung. Padha dene pujangga kang agung. Yen kok semak buku filsafat. Yen kok semak ilmu masyarakat. Mung ana siji kiblat kang ajine ora mekakat, kang gawe ati grantes. Awit mung Aristoteles lan Sokrates sinebut sinodio ukara rinoncen kembang maneka. Oh Ronggo Warsito, oh Yosa Dipuro, awit apa mung basa Jawa kang ora bisa diwaca, awit apa mung basa Latin kang bisa anuntun batin. Wong Jawa ojo jawal, Jawa jawal, jawane kadal. Apa siramu Jawa, mitraku? Gene yo kok ngiris atiku. Kecubung ungu ing taman kutha. Iki kahanan kang nembe teko. Apa siramu bakal wudo melu-melu angumbar dodo? Wibawite les bodongi, tabik-tabik Sunan Kali. Kita ngadeg ing grumbul srengenge, kita wani dudah ati.